Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kagem sedaya ingkang sapunika nderek salat jamaah Isya, so nderek salat jamaah tarawih, so nderek salat witir, sedanten kang tansah kula hormati. Insyaallah mugi-mugi kita sedaya angsal ampunan, angsal pangapura saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sedaya kang tansah kula hormati, bilih sakmenika fadilah tarawih ingkang kaping gangsal. Fadilah tarawih ingkang kaping gangsal menika fadilahipun estu sae saestu. Napa fadilahipun? Wa bil lailatil khamisati aqtahullahu ta'ala mislaman sholla fil masjidil haram wa masjidil madinah wal masjidil aqsa. Sinten kemawon ingkang sholat tarawih malam tanggal 5, mongko Gusti Allah nyiapaken hadiah, Gusti Allah maringi ganjaranipun kados salat ana ing Masjidil Haram, kados salat ana ing Masjid Madinah, lan kados salat wonten ing Masjidil Aqsa. Amangka Masjidil Haram nika wonten ing Mekah. Masjid Madinah menika nggih wonten Madinah, nggih menika Masjid Nabawi. Lah Masjidil Aqsa niki wonten perbatasan ingkang sakmenika wonten konflik menika. Lah sinten kemawon ingkang salat teng Masjid tiga niku sangat utama, sangat sae. Kranten perbedaane umpami kula panjenengan salat wonten ing mriki dibandingkan salat wonten ing Masjidil Haram niku perbandingane 1000 ngantos perbandingane setunggal ngantos 100.000. Umpame awak dhewe iki duwe ganjaran teng mriki siji, lek teng mriko salat teng mriko ganjarane 100.000. Di samping niku kula lan panjenengan sedaya umpami badhe salat teng mriko niku sing jelas sangune nipun berjuta-juta, paling titik paling boten nggih kedah-kedah arta 50 juta. Lah kula lan panjenengan sedaya duwe kemurahan dening Allah Subhanahu wa taala, sinten kemawon ingkang salat malam tanggal 5 ngeten iki padha karo salat ana ing Mekah, padha karo salat ana ing Madinah, padha karo salat ana ing Masjidil Aqsa. Mangkane ganjarane ingkang kados ngoten niku wau panjenengan sedaya diuji dening Allah nggih menika mulai siang wau ngantos sak menika tasik udan kritik-kritik. Alhamdulillah panjenengan sedaya mboten napa niku mboten bingung, walaupun udan
panjenengan sedaya nggih boten arasa-arasen tetep semangat keranten napa dateng manah panjenengan niku sampun wonten imane. Menawi boten wonten imane nggih sing jelas nggih boten traweh, sing jelas nggih boten poso. Iman tipis niku mawon wontene grimis ngoten nggih arasa-arasen budal. Alhamdulillah panjenengan sedaya tasih semangat nggih menika keranten panjenengan ngerti bilih poso lan Ramadan menika salah satu wajiban to ingkang dipun wajibake dening Allah Subhanahu wa taala. Dalunipun nggih menika nglampahi sunnah, nggih menika salat tarawih. Mugi-mugi ingkang kita laksanakaken menika bener-bener dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.